Sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawoto. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Jagating Lelembut. Anggitanipun Sri Wijayati. Kanthi irah-irahan gerombolan ora kambah lemah-lemah. Wektu iku ing Desa Kudian ana nom-noman bagus aran Jatmika. Kira-kira umur 17 taun. Ing desane kono ana grup voli sing anggotane para nom-noman. Jatmika dadi tim pemain inti. Maine voli kalebu apik. Wektu semono durung akeh grup voli. Nalika iku Jatmika lagi seneng-senenge ngunekake suling. Suling kang digawe saka empring. Mula wis bola-bali Jatmika ora melu latihan voli. Kanca kancane voli padha ngece. Bagyo alok karo sajak ngece. "Galo kae, Den Bagus Jatmika lagi kasmaran. Senenge nyuling. Nadane fales ora jelas. Ora gelem latihan voli." Sajake lagi kasmaran mikir Ratmini Cahayu kulon kali. Mangkono kandhane Bagyo seru karo cengengesan. Nganti keprungu dening Jatmika sing lagi lungguh ing ngisor wit munggur karo nyuling. Kanca kancane Bagyo bareng guyu melu ngece. Jatmika krungu pangecene. Mula Jatmika runtik atine, mangkel, nesu, banjur menyat nyedhaki Bagyo ing lapangan voli. Jatmika nantang gelut. Celatune Jatmika. "Ayo, sapa sing wani karo aku? Saiki maju. Dak tandangi ijen padha ijen apa maju bareng sisan. Ayo nek wani. Ora mung cengengesan." Bagyo sakanca kancane padha meneng kabeh. Mbok menawa ngerti Jatmika lagi nesu tenan. Wiwit kuwi Jatmika atine gampang murup. Pikire gampang kebranang. Pikirane tumuju marang samu barang sing aneh-aneh. Nuruti ngen-ngene sing aneh. Jatmika mlaku sing suwene 14 jam tumuju marang panggonane wong pinter sing dununge ing pereng wetan Gunung Merbabu. Miturut kabar ing kono ana wong pinter duwe keluwihan kekuatan gaib lan bisa nambahi dayane wong dadi duwe kasekten. Ora tedas kena gegaman. Ing papan kono ing pereng wetan Gunung Merbabu, Jatmika ketemu karo sawijine wong tuwa sing aran Mbah Pancaguna. Sarampunge Jatmika atur kaperluane lan sarampunge Mbah Pancaguna paring wejangan banjur nerusake ngendikane. "Jatmika putuku bocah bagus. Gandeng iki wis wengi, kowe nginep kene wae ya. Turu kene. Sesuk-esuk kowe mulya numpak andong." Wangsulane Jatmika. "Oh, inggih Mbah. Matur nuwun sampun nulungi kula nderek tilem wonten mriki." Esuke Jatmika pamit arep mulih lan dikeparengake karo Mbah Pancaguna. Jatmika mulih numpak andong. Tekan dalan gedhe. Dalan aspalan terus medun. Ora lali ngaturake panuwun marang kusir andong. "Matur nuwun Pakde.
kandhane Jatmiko marang Pak Kusir. Kusir andong mangsuli. "Oh, iya padha-padha le. Ngati-ati anggonmu nerusake laku." Jatmiko mangsuli. "Nggih, Pakde." Mangkono sawise Jatmiko medhun saka andong banjur rumangsa nyetop bis jurusan Jogja. Wis kelakon numpak bis. Ora suwe bis bisa tekan ngomahe Jatmiko. Rumangsa lakune bis banter lan ora kakean mandeg. Penumpange uga ora sepiro. Anehe maneh Jatmiko ora mbayar. Sajake kondektur bis ora ngerti lan ora katon menawa Jatmiko numpak ana kono. Apa ya pancen kuwi bis siluman? Kok banter banget. Miturut ceritane kedadian nyala wadi mau pancen kerep dilakoni dening wong-wong sing mulih saka daleme Mbah Pancaguna sing panyuwune ketrima. Kaya cerita sadurunge, ana sawijining wong sing mulih saka daleme Mbah Panca nalika semana mendung peteng dedet lan ora suwe udan deres banget. Nanging wong mau rumangsa ora udan lan ora kudanan merga dipayungi godhong empring selembar dening Mbah Panca. Wiwit kuwi Jatmiko seneng marani panggonan-panggonan sing angker lan sakral. Ing sawijining wengi nalika Jatmiko lungguh ing jero cungkup makame wong sing kondang, makame mbah-mbahne wong kampung kono sing dumunung ing pinggir kali gedhe. Wengi iku saka njaba cungkup keprungu swara udan deres. Suarane banyu kali kemrosak kaya lagi banjir gedhe. Bebarengan swara udan ing trisisan cungkup keprungu swara wong lanang pirang-pirang padha klesak-klesik nanging ora cetha suarane. Pangirane Jatmiko wong-wong mau maling sing lagi ngiyup ing cungkup. Jatmiko goreh pikire ing batin guneman dhewe. Blaik maling kuwi yen nganti mlebu cungkup bakal ngonangi aku. Pikirane liyane. Merga udan deres, kaline mesti banjir bandang. Sesuk aku kudu metu saka papan kene luwih cepet sebab aku ora wani nyabrang kali banjir sing suarane kemrosak medeni. Aku kudu muter ngalang liwat dalan liya. Tekan esuk Jatmiko lungguh ndepis ing sajroning cungkup kemulan sarung. Kira-kira jam 3 esuk Jatmiko metu saka cungkup. Alon-alon arep mulih. Niate arep ngalang liwat dalan liya. Nanging ing jaban kuburan ora ana tipak utawa tilas udan, lemahe garing. Kaline uga ora banjir. Jatmiko mbacutake laku mulih nyabrang kali. Jatmiko raup banyu kali karo mikir kedadean mau bengi sing aneh. Nanging babar pisan ora rumangsa wedi marang lelembut lan kahanan mau. Ganti dina nalika Jatmiko ndeleng wayang kulit ing liya desa, Jatmiko kebacut turu ing kebon. Nalikane tangi kabeh kancane wis mulih. Wis ora ana siji-sijia sing keri. Sajake pancen padha ninggal mulih. Tangi gregah. Jatmiko banjur nututi mulih. Ana rasa wedi ing pikire Jatmiko amarga kudu liwat kertek sing angker. Peteng dedet durung ana listrik jaman semono. Nalika Jatmiko mlaku mulih ing ngarepe katon samar-samar ora cetha
ana gerombolan nom-noman liya desa karo tetembangan mlaku tumuju marang desane Jatmika. Nanging Jatmika ora gelem barengi. Jatmika mung ngetutake ana mburine. Sadurunge mlebu desa ngliwati sawah jembar ngilak-ilak. Ing kiwa tengen dalan tandurane pari meh panen. Kabeh wis katon kuning. Jatmika gumun gerombolan nom-noman mau padha menggok ngiwa. Kamangka ing kono ora ana dalane. Karo ndodhok Jatmika nggatekake kanyata gerombolan mau lakune ora kambah lemah. Kabeh padha mlaku liwat sandhuwure tanduran pari. Gandrik tenan iki. Jatmika grunangan dhewe. Dheweke sadar menawa gerombolan mau sejatine dudu manungsa nanging lelembut sing membo-membo manungsa. Sawetara mikir mengkono. Gerombolan ilang saka Pandulu. Dian sentir sing sadurunge katon ing dhuwur desa saiki katon ana ing ngisor. Ing pos ronda ngarep kampung. Karipta dening Sri Wijayati. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang nomor 3 dasa sekawan tanggal 21 Januari 2026 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun, nuwun.